kaya dijiwit sinden. Sambegono lereno sambegono. Oh, Andreng Kang Puspita karo kekendelanmu kasetenmu Jim Sambegono. Inggih Kyai, awit napet raosing manah kula mboten trimah menawi papan mriki wonten ing kukuban Gunung Tidar menika wonten menungsa ingkang murang tata glajitan wonten papan mriki Kyai. Awit ingkang mengkoni paduka Kyai Semar. Nek aku mono ora apa-apa, kala sekti ya Sambegono. Merga aku ngerti sejatine sing dikarepke karo Sang Syekh Subagir kowe mau. Inggih, kae kepengin ngerti sejatining manembahe wong tanah Jawa. Dianggep wong tanah Jawa ki ora manembah karo Kang Maha Urip. Mongko sejatine yen manembahe wong Jawa iku mau dudu manembahing raga utawa manembahing wadak, ning manembahing urip karo Kang Maha Urip ya kuwi dat Kang Marwengdat ya Gusti ingkang nyipta jagat sak insine. Mung perkarane ora padha wae dianggep luput, mung ora padha wae dianggep kleru. Sing apik ngene, sing kaya ngono salah, sing kaya ngono luput. Lah apa rumangsane dheke kuwi prunane sing gawe jagat apa kepiye? Mila saking menika Do Kyai, raning sampun oncat saking papan mriki mbok bilih sak wanci-wanci Syekh Subagir datengi wonten papan mriki. Kula ingkang badhe nyingkiraken paduka Kyai Semar kula lenggah ingkang sekeca yen wonten titah gepok koncanipun paduka Kyai
Jim Sambigana kula ingkang boten trima. Semareka den prayitna semurire eka balik titiyane gandayane trisanya purnama sidi. Aku ngaturke panuwun karo kowe Jim Sambigana, kowe ingkang wis ngreksa njaga katentreman ingkang mapan ana pucuking Gunung Tidar kene. Inggih mekaten. Tutup ngonggonmu jejaga, aku bakal manjing ana pungkuran sak pelu ngening kejeta. Nyuwun marang panguwasaning Gusti ingkang gakarya luka ing pangajap muga-muga papan kene kalih saka bebaya. Mandraguna ngene kalang lanak lar pandha muncar minangka sambeting carita Pra Ginawiyada
adoh ginawi perak tunggal kandhane beda papane. Ewuhaya lamun ta sinarengaken kaya dene padha angkate. Nenggih katingal gunung watu lemah gamping sela karang. Ing sining gegermetan ketunggeng kala jengking klabang sak kendhang-kendhang. Nenggih menika warnanipun ingkang mapan wonten ing tlatah Awindo. Ingkang mapan wonten ing tlatah Awindo. Ya ing papan dununge bangsa Kajiman utawi ingkang mapan ing negari Seluman ingkang kepareng dedongko ing tlatah Awindo. Ana raseksa 7 gunung agengipun ngebaki jagat. Nenggih menika ingkang jejuluk Gandharwa Raja Swala. Gandharwa Raja Swala. Rikala samana denadhep putra kekalih priya dasar pekik warnanipun nanging ugi wujudipun Kajiman. Nenggih ingkang nama Marjuki lan Marjukila. Marjuki lan Marjukila. Genyala lenggan wonten Sitinggil Binaturata, Gandharwa Raja Swala ngajengaken panggangan gagak. Nadan wujude yaksa, alame alam Kajiman parandene ing mangke sang nata nengenaken piwulang ingkang utama katandha jroning kawula ingkang mapan ing negari Seluman ya ing tlatah Awindo ana sajroning katentreman. Mangkono alon panglustaning Wardaya lamun tekawi jling lesan. Langening kalangan kelar panda muncar. Darajating praja kawuryan wusanya ruri rura panggreng ukara karana tanpa palupi
tilar silastuti sarjana sujana kelu kalunglun kala tidha ing tidem tandhaning dumati hartayeng rat dening karuban rubeda Tete Kalaludra Maspati Raja Dewaku anak gunggere sing padha ngadhep bocah sigit bocah Jentara Marjuki lan kowe Marjukila padha kanthi becik nggonmu ngadhep ngger anakku bocah bagus kawula nekna nuwun inggih Kanjeng Rama nimbali dhateng ingkang putra kula pun Marjuki Raharja lampah kula kalih saking rubeda kula nyosaken pangabekti kula mugi katur Kanjeng Rama. Iya, ndak tampa pangestuku tampanana. Sanget anggen kula mundi paring pangestu paduka pinundi wonten mustaka mugi ndadosaken jimat paripe. Apa dene kowe Marjukila prayo gak nanggonmu sowan. Kawula nekna nuwun inggih Duh Kanjeng Rama sampun boten kirang setunggal menapa sawanipun ingkang putra winantu ingkar harjan inggih namung ngaturaken pangabekti kula mugi konjuk Kanjeng Rama iya tak tampa pangestuku tampanana gurwalan pamundi kula paring pangestu paduka pinundi wonten mustaka mugi ndadosaken caya nur cahya Kanjeng Rama Prabu Gandharwa Raja Swala kowe ngerti wigatine tak timbali ngadhep babar pisan kula mboten mangertos Kanjeng Rama kula ugi mboten mangertos Rama kowe tak gegadang kowe tak kekudang taruna bisa ngungkuli wong tuwa nadyan aku lan kowe mapane ana ing alam kajiban aku karo kowe dudu menungsa ning wujude jim rupane wis ala ning sak ora-orane tumindake ya sing apik tumindake sing becik nanging tinemune nggonmu dadi anak lah kok mung mopok blethuk mrucut saka gendongan luput saka kudangan nuwun sewu menawi kula menika dipun anggep lepat kula menika ingkang pundi Rama lepat kula ingkang pundi Rama kula aturi ngendika ingkang cetha kowe kurang apa kurang kepenak apa kurang wareg apa nggonmu mangan apa sih kurang rapet nggonmu nyandang ing atase kuwi anak ratu ya nadyan ratu kajiban lah kok tumindakmu kowe dadi brandal kok kowe dadi keju oh anakku nggih Marjukila mongko tumindak sing gawe kapitunaning wong liya iku mau kowe bakal nampa siku dendhaning Bathara kowe bakal nampa karma pala nandur becik methik barang sing apik nandur ala wahyune kowe bakal sirna ger karepmu kepiye kok kowe duweni tumindak sing kaya ngono menawi dipun keparengaken ingkang putra kula badhe matur Rama iya matur wontenipun kula kaliyan adhi kula Marjukila genipun tumindak dados Durjana menika boten ateges ingkang putra kula kepengin numpuk bondo babar pisan menika boten kirang anggen kula nampi kekucahipun Kanjeng Rama Prabu ugi boten kirang anggenipun paring busana dhateng ingkang putra sedayanipun sampun cekap tumrap kula sampun cekap
Gene kok tumindak sing ora bener murang Trapsila. Labet anggen kula tumindak kados ngaten menika wau, kula namung kepengin mulyaken sedaya para kawula ing negari Seluman menika Rama. Lho kok ngono? Ingkang agung menika negarinipun. Ingkang agung menika negarinipun. Nanging babar pisan duh Kanjeng Rama, maksud kathah para kawula ingkang sami keserakat. Kawula alit ingkang mapanipun wonten Karang Padusunan. Gisi ing samudra, ereng-erenge ngaldaka. Babar pisan boten nampi kekucah paduka Kanjeng Rama Prabu. Pramila nggen kula tumindak kecu, tumindak nyolong. Nggen kula dados Durjana kan adhi kula Marjakila. Saksampunipun kula pikantuk kalian Sudagar ingkang sugih, lajeng kula warataken dhateng kawula alit ingkang mbetaken pitulungan Kanjeng Rama. Langkung-langkung yen kula tingali wonten dusun ngadusun, margi-margi ketingal awon, menggak-menggok kathah ingkang sami pendukul menika mboten dibangun. Ampun malih kok bangun margi, sedhengipun kawula saged nedhi kemawon mujudaken kanugrahaning Gusti. Mila sang menika kula rewangi tumindak Durjana, kula tumindak colong jupuk dhumateng Sudagar sugih. Pamripun boten kagem pribadi kula, ning kula warataken dhateng sedaya kawula ing negari Seluman menika. Keteranganipun menika leres Durama, bilih kula kalian Kakang Marjogi menika nggenipun nuwun sewu, nggenipun nyolong boten kagem kula piyambak. Ning kula maratake kawula sing mbutuhke, kula paringi butuh napa, butuh pangan, kula colongke pangan, butuh ageman, kula colongke ageman. Nanging kowe padha karo mopok blithuk, bakati sing ora becik, bakati kang ora bener kaya ngono aja ditindakke, kudu ditinggalke. Mboten Rama, mboten. Pisan meneh kowe kudu manut karo perintahe wong tuwa. Kowe kudu manut karo perintahe wong tuwa. Niat kula menika sae. Sae tumrap kowe becik, tumrap kowe ning tumrap kawula sing dicolong. Kowe gawe kapitunaning wong liya. Kowe gawe kapitunaning wong liya. Keparingipun Rama, keparingipun dos pundi Rama? Yen ora gelem manut, bangun miturut karo perintahe wong tuwa. Oh, kowe ora kena mapan manggon ana ing negara Seluman, ya ing negara Awinda kene. Malah wiwidene iki kowe tak tundung, Ger. Piye Kakang Marjugi? Aku lan kowe yen manut dawe wong tuwa dikewaringke manggon ana negara Seluman. Ning yen ora, paripaksa ditundung kudu oncat saka papan kene. Lah ya wis yen kersane Kanjeng Rama kaya ngono, ora nalani aku lan kowe nglungani negara Seluman oncat saka papan kene ora dadi apa, Kang. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Piye? Menawi estu paduka nundung kaliyan ingkang putra. Tinimbang kula nuwun sewu ningali penandhangipun kawula ing sami keserakat, kula mboten tega, kula mboten pentala. Kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit badhe oncat saking negari Seluman. Minggato kowe nggih. Marjugi lan kowe Marjukila
sak temene aku ora tegel karo kowe. Aku ora wentala nundung karo kowe, Nger. Kene yo aku duwe tembung kaya ngene supaya kowe marani kowe aja dadi maling. Kowe aja murang tata, kowe aja dadi durjana, ora urung kowe gawe kapitunaning wong cilik, gawe kapitunaning kabeh kawulaku ing Seluman Ngele. Marjuki lan kowe marjuki lo. Najan kowe lunga, kowe tak tundung ning aku ora wentala, aku ora tega. Cedhak kowe tak doyado, kowe tak awat-awati, Nger. Yen nganti kepengkok ke Taman Pancabaya aku bakal belani, aku sing bakal mitulungi, Nger. Marjuki lo. Rikat lampai reng rata tanan tara prateng sukuning arga eram tumingaling dendeng saengga praja Kakang Marjuki, apa adikku Marjuki lo? Oncat saka negara Seluman, ya ing negara Awinda, merga ditundung karo Kanjeng Rama. Ora perlu getun, ora perlu keduwung. Iya. Pedahe apa dadi putrane Kanjeng Rama? Aku lan kowe tetengmu ana Datulaya, mangan marek, nyandang rapet. Ning ancik-ancik kasengsarane wong cilik. Anjik-anjik penandangi para kawula ing tlatah Awinda. Mongko janjane yen upama Kanjeng Rama gelem nalar, gelem menggalih sing kanthi permati, kuwi rak jane yo apik. Merga aku lan kowe le nyolong kuwi ora nggo diri pribadi ning diwratake kawula sing mbutuhke pakir miskin, wong sing padha keserakat, wong sing padha ngelih. Luwih-luwih sakwise 2 taun nyambut gawe ora entuk, anane mung mangan nyumbang. Kuwi mesake banget. Lah ya sing duwe pegawean, lah ya nayaka, wong ora nyambut gawe diblonjo digaji saben sasi. Lah tumrap wong cilik, tumrap jiwa seni, tumrap among tani piye? Mongko duwe ngon-ngon kebo sapi mendo metu ngomah ora entuk. Lah nek ora entuk metu, sing arep makani kuwi sapa? Kebo sapi le makani nganggo apa? Metu ngomah mongko ora dikeparengke. Iya. Durung bab perkara wong seni. Yen wong seni obah ya ora entuk. Obah ora entuk ning mamah kudu terus. Coba. Obah ora oleh ning kok mamah kudu terus. Lah sing arep nyukupi butuhe urip kuwi sapa? Mongko negara Awinda ya negara Seluman ora iso ngentaske para kawula saka garis kemiskinan.
tan wurunga akeh wong sing padha mati kaliren akeh wong sing padha mati ngenes dudu merga mati srana penyakit utawa virus le mati kuwi mati ngenes sing arep dipangan kuwi ora ana sing arep dipangan ora ana adhiku Marcuki lho piye saiki tekad sing wis golong gilik kaya ngene aja dikendhokke ning malah kepara dikencengke karepmu piye Kang nganglang jagat golek wong sodagar golek wong sing sugih mengko ya wis entuk wong sing sugih mblegendu bandane mambrah-mambrah dijaluk mase dijaluk duite mengko diwratake wong sing mbutuhke diwratake fakir miskin ya ngono aku cocok Kang